Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang pemirsa, kenalake Pulau Esti Sakang 10B arep ngawakaken warta ngenani bullying. Ing Indonesia, asring kedadean kasus pembulian kang cukup rame. Pembulian ora mung kedadean ing lingkungan sekolah, uga bisa di lingkungan masyarakat lan pakaryan. Nanging seperangan gede kasus pembulian kedadean ing sekolah. Kasus bullying ing sekolah ningat lawas 2023 Januari kutul Agustus 2023 ana 2355 kasus pelanggaran karo perlindungan anak. Saka samene laporan kang mlebu kasebut 837 kasus kedadean ing lingkup satuan pendidikan. Watara liya, bocah kang dadi korban bullying utawa perundungan 87 kasus. Tulada anyar-anyar iki yaiku kasus pembulian ing Sekolah Internasional Tangerang Kidul. Pembulian ditindakake dening luwih saka sawong. Hari Minggu itu ada pelapor yang melaporkan bahwa terjadi kekerasan terhadap anak. Itu diduga pelakunya itu ada 8. Namun saat ini sudah dilakukan pemeriksaan oleh keluarga atau orang tua yang diduga pelaku. Tahap pertama 4 sudah diminta keterangan oleh bagian reskrim kita, bagian PPA. Terus tambah lagi sudah ada dua lagi diminta keterangan. Nah, itu diduga 8 pelaku itu semua anak-anak, termasuk korban pun juga anak-anak. Demikian. Polisi uga meriksa kahanan korban ing rumah sakit. Korban mengalami luka-luka lan isih nunggu keterangan dokter ngenani kahanan pasien. Pramila awake dhewek dadi makhluk sosial, kudu pada badang lindungi lan jaga. Samene warta kang kula aturake, matur nuwun. Wassalamualaikum.